وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين وارحم على المسلمين حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Bibarakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qara'a maca sapa Nafi'u Imam Nafi' wa Asim wa Hamzah wal Kasai bimusanatin kelawan musanna tasniyah tahtiyatin kang titik ngisor ngala isnadil fi'li ing atase nyendhekake fingil li Yusufa kedue lafat Yusuf li annahum krana sak temene utawi dheweke kabeh iku sa'alu padha njaluk sapa dheweke kabeh dulur-dulure Nabi Yusuf njaluk irsala Yusufa ing ngeculke Yusuf mangahum sartane dheweke kabeh sedulur liyafroha supaya iso bungah-bungah sapa huwa Yusuf bila abi kelawan olehe dolanan la liyafrahu ora supaya padha bungah sapa sedulure bihi kelawan Yusuf. Le sedulur-sedulure njaluk neng Nabi Yakub supaya Nabi Yakub ngelepas Yusuf niku karena kepengin Yusuf men bunga teko dolanan, ora kok ben sedulur-sedulure bunga ora. Dadi mintane utawa njaluke niku alasane ben Yusuf bunga. Ora kok sing bungah dulur-dulure iki ora.
Tapi Yusufe dadi objek sing dienggo rembukan ngalor ngidul ki Yusuf. Wa inna lahu lahafizun, mulane janjine dulur-dulure wa inna lan sak temene utawi kita lahu maring Yusuf iku lahafizuna, yakti wong kang padha njaga min ayanala saking yen to ngenani hu ing Yusuf apa makruhun perkara sing nyengitke. Karoha sengit makruhun kang disengiti isim maf'ul. Mula tenang mawon Rama, Yusuf mang lepas ben kula jae dolan. Kula niki mengke akan selalu jaga Yusuf. Wa inna lahu lahafizun. Kita bakal jaga Yusuf pun mboten sah kuwatir. Kula jaga saka sekabehane perkara sing nggawe bahaya ning Yusuf, sing nyilakake Yusuf, sing sekirane mboten jenengan kersake. Wong mengke nyerak neng wit riwe kula elekke ndak kecocok ri. Kamangkana rine niku dalam daging. Dadi duri dalam daging. Ayo bawal barang kira duri dalam daging to bawal kae. Bandeng barang kira durine dalam daging. Dulur-dulur barang iki kan duri dalam daging. Nek nang ngarep api alus guyang-guyu injah-injih, wo nek nang buri wis. Ngalak-alak menyaki. Kok emang nek nang buri yo ngalak-alak yo menyaki rembug. Maksude nang buri kono ora nang kene. Nek nang ngarepe pas rawung ngene iki apik, ning kok nek pas rawung nang jaba-jaba kono wah wis. Piye asune sing ngaji ora? Wangun tenan gaji. Jan wangun tenan gaji. Welo iki cek piye iki nek modele ngono kuwi. Aku kelingan kok ya kula. Ya tekan-tekane ya omong ngono kuwi ya. Keletke gak ditongseng ngono ya. Wong kabeh iki ana catetane, ora iso ucul saka catetane Raqib karo Ngadit. Lah mbok yo program murid ki apapun kahanane diprogram sing apik-apik. Sing apik-apik. Genah janjine Gusti Allah sing pendak dina dienggo roti pantahlil. Famangka nayarju liqa arabihi fal ya'mal ngamalan sholihan cetha lho. Sing do kepengin ketemu marang pangerane. Sebab sesuk rak ning akhirat ki menungso ana rong golongan. Golongan tengen, golongan kiwa. Golongan tengen ki ahli swarga, kiwa ki ahli neraka. Kayak kamangka sing iso ketemu marang pangerane iki ya sing ahli swarga kaya nek sing ahli neraka ya Allah wegah nemoni. Weruh wae mutah-mutah.
wong ahli neraka kuwi. Lah sing iso lika arabihi ketemu marang pangerane kuwi golongan tengen sing ahli swarga kuwi. Lah ternyata wong sing kepengin iso ketemu marang pangerane utawa kepengin dadi golongan ahli swarga kuwi iki cetha Allah ling ngumumke fal yamal ngamalan sholihah, mongko becik ngamalo kelawan ngamal sing apik-apik. Dadi ning donya iki aja disiak-siake karena penentuan iki penentuan arep iso ketemu pangerane, ketemu Allah apa ora. Penentuan nggo nentokke jenengan ki arep netepke dadi ahli swarga apa dadi ahli neraka. Lah kuwi kuncine nang siji, ngamal saleh. Wong anggere seneng ngamal saleh mesti dadi ahli swarga. Karena catetane raqib kan akeh banget. Nek ngamal saleh niku catetane raqib akeh banget, ngatite gebusak. Dadi catetan sing apik niki salah satu fungsine engko nggo nablek. Nggo nablek catetane ngatit sing elek-elek kuwi. Lah neng kiamat ditimbang akeh apike. Niki yo teko ning donya seneng ngamal saleh kuwi mau. Fal yakmal ngamalan sholihan yo. Mula nyenengke ra nyenengke nek ning donya niku aja nuntut, nyenengke ra nyenengke iki pokoke digawe dadi ganjaran ngono kae lho. Arepa ketemu sing ra nyenengke ning digawe men supaya dadi ganjaran. Arepa ketemu nguciwani wis rasa dadak diluwake rasa kuciwan ku rasa dadak disuntake rasa njak ya donya kok ya. Lah bapak-bapak angger ketemu sing nguciwani jangan kasinen ngono ya malah disuntaki uyah sisan sih. Lah sekarang ya saya asin model ngono kuwi. Tak juki uyah sisan mangkel wong kon rasen-asin kok. Kira yo dadi ora apik to ngono. Lha aku ora seneng asin dan jak donya. Donya iki ora mesti nemoni sing nglegake, ya sok nguciwani barang kok ya. Kene sing duwiti, kene sing apa-apa nuruti kur nandangi gawe enak kowe kok kasinen. Tak buyuki uyah wis buan. Duntal karepmu ra ya. Ya nek wong iki ngaji ning mbuh enakane. Nek nang omah ngono kuwi jeketoke ngaji kok jebul car-cor. Yes. Ora mesti nyenengke hal niku. Ning nek wong sing mikire itu mulyane akhirat ora apa-apa ketemu jangan kasinen ayo wis ming terus dipangan kok rada asin engko ditambahi duduh teh manis. Ayo karo suntaki teh manis ora teh asin to. Kepenak banget jane urip ki ngono kuwi. Ora usah mangkel tetep akhirnya dadi rate asin wong kecampuran teh manis kok. Ya ming duduhe malek rada abang. Dadi kaya rawon ning anune ampase telo gantung. Rawon telo gantung. Kan orang dinyenengke panjenengan. Terus mangan wis ditunggoni. Dadi arep nambah-nambahi kok ndak nglarani ati to arep nyuntaki wedang kok ndak mbok wedok keloro-loro mula dimpet. Yes dimplok.
Bape wasin iki sakjane. Ning wong le mangan wae tunggon iki. Harap bongko. Angger arep ngono wis. Cingit-cingit kae. Enak ora Pak? Enak banget. Apa meneh angger lehku mamah karo ngekir raimu enak. Enak. Rasane jan enak banget. Iki jenenge iso srawung ning ya anu nang nggon lambe ambyar ya ning ra apa-apa. Ra apa kok ya. Tenan bapak-bapak ibu-ibu sing jenenge donya niku mang rasane to. Ora mesti nglegake. Ora mesti nyenengke, kerep ketemu perkara-perkara sing ora cocok karo karep. Kerep ngono. Ya secara alamiah maupun secara sistematis manusiawine. Biasa ngono kuwi. Secara alamiah kene iki ya seming mlaku ora kepikiran piye-piye. Nek cara kula ya ming mlaku arek ngeterke sekolah anak wedok. Kowe ming nang ndilalah ya tekan tengah dalan ora ana sangkan paran jluntrunge udan, kamu ora mendung. Iki alamiah kowe. Kudune iki mendung tak berarti udan, nek iki udan tidak harus mendung. Walah, iki alamiah secara alam ya sudah. Kowe nek wong sing ra iman mesti misuh ya. Nek sing ra iman mesti misuh, dadak udan barang. Oh terus kae ngono kae. Ora ya. Iki wong sing ra iman ngene ketemu kok jajal nek dingen-ngen lah wong kuwi iki alamiah je dinesoni, dimangkeli, diprotesi. Terus malah dipisu-pisu iki misu-misu sapa sih? Ora ya misui Gusti Allah ta ngono. Ning yo arep nampa kanthi nglenggana jembaring rasa karo ati angel. Ngeterke anak ketok yo padhing ngono ngerti-ngerti udan ngono kok. Ngerti itu terus lesane alhamdulillah barokah udan. Yo angel kuwi kok yo. Ah tenan nek langsung iso ngono kuwi wis rada meh mendekati wali. Ya sithik-sithik langsung alhamdulillah ora iso kok kuwi. Angel to. Ati perkara iki ora mesti nyenengke niki sing ditanemke ning jero ati. Kaya ibu-ibu mulih nyambut gawe ngono ya karepe tekan omah ki tenguk ngombe teh panas kae. Karepe sleren wong ya saya sawan nyambut gawe engko terus tenguk santai ngombe teh panas karo ngungak-ngungak TV apa ngopo. Penduk kae. Kuwi karepe. Ora ngerti ya tekan omah wis mandeg nang ngarepan ya latar jembrung. Mbasan mlebu nang wastafel wis piring gelas sendok manci kupingan teng cekokal kae. Wis ning sanding kompor ana ceret, kowe tutupe ra ono. Iki kepiye? Dadi ngen-ngen sing nang omah ming karek ngombe wedang panis karo nyetel TV ngono wis ora kasil ya. Kok ora cocok karo karepe. Malah kepara kahanane benar-benar mancing emosi utawa nggugah rasa mangkel. Iki nek wong sing paham karo ibadah njak ya donya iki ra mesti nyenengke ya wis.
ora sah kudu langsung ngombe wedang ora. Wong ora ana wedang, ceret wae tutupe mbuh nang ndi kok. Mbuh gondol tikus. Mbuh nggo dolanan putune. Ora ngerti ya jebul tutupe nggo dolanan putune nggo pasaran ning mburi omah. Kowe diguleki gedabikan kurukan separo. Kurukan lemah separo arek separo. Oh alah ya Allah. Iki nek sing raiman wah wis langsung. Tiyang radio nasional. Wis ngongkong. Gek sing do ning omah ki do ngopo? Mangan karek mangan. Korkon ngupakara ya ora iso, asah-asah we ra wira. Iki gek matane iki cengkel. Iya, lho wis otomatis ngono kuwi. Nek sing kira-kira imane ra kandel karo sejane ibadah ra ono karena pingine urip ki kepenak, kepingine urip ki nyocoki karep, lha niku dilalae ketemu sing ra nyocoki. Gemromang wangun kae. Donge kene iki sing gedabikan golek pangan, golek ragat, golek apa mulih ki iso leren nek ngene iki rak ya wis men nyepetke matiku to nek kok ngene iki lho muni. Lha muni nyepetke matiku kok. Padahal kembali ke dalil sing tau dingendikake Kanjeng Nabi kae ngupakara ngomah beresi gawean ngomah wah kuwi wis ganjaran kaya munggah haji umrah didohke saka neraka sak ado-adohe. Nek mikire akhirat mula justru weruh ngono kuwi seneng lah iki lho slametku saka neraka ya kok ngene iki. Slametku saka neraka. Duwe keluarga kok do picek-picek iki jan marah. Marahi slamet saka neraka tenan iki. Wah, nek ra ngene iki ya ora oleh ganjaran kok munggah haji kok ya. Mula nek ngene iki tak padha karo aku iki dikeki ganjaran kaya munggah haji slamet saka neraka. Langsung ngujaki ceret terus diseni jegleke kompore nyambi asah-asah semantep kae wis manane ming seneng karo seneng karena kelingan akhirat tur asli wong ngaji nek iki wong nyatane ngamalke ngajine iki asli wong ngaji. Ning yo keterangan kula iki ora dirungokke iki. Tetep ora setuju. Wong urip yo ora mung sekedar penak. Kepenak ora mung penak, kepenak ning donya niku mboten. Ning pancen dienggo fal yakmal ngamalan sholihah wis nyenengke ra nyenengke ditandangi ngono wae wis lah. Ora ngerti-ngerti centelan ngamal soleh sing kecatet malaikat ki sak ogah-ogahe tenan. Ana lafaz ning kene innalahu lahafizun nek Quran tetep nglafatke yakti wong sing padha ngreksa yakti wong sing padha jaga lan iki jaga sing jenenge tingkah jaga supaya nuwuhke keapian keselamatan kuwi bagian saking ibadah sing tok. Njogo. Nek nang omah ya ibu-ibu ki njaga omah karo njaga awake ngono kae. Mula
salah satu ahli swargane wong wedok iki wong wedok sing enek nang omahe iso njaga omahe, dadi ngupakara ngreksa omahe karo njaga awake lho. Ibadah niku ternyata salah satune nang nggon njaga. Ya dijaga awake iki ya dijaga. Panggon njaga awak kuwi luwih akeh jangkauane, ora mung jaga saka wong liya, ora ning jaga kebugarane, jaga kebersihane. Malah justru sing paling rada kudu ki jaga kebugaran karo kebersihan kuwi. Wong lanang-lanang ki nek weruh wong wedok kumuh kae ya memeng sih. Memeng yo wae. Wedok kok kumuh. Wong wedok kok kumel. Nah, Kanjeng Nabi itu mendefinisikan wong wedok sing apik itu wong wedok nek disawang itu nyenengke. Wong wedok sing nek disawang ki nyenengke, ora kok wong wedok angger disawang sing nyawang mah mlayu. Wah, iki ngantek sing lanang mulih we rada semple memeng kae. Mulih ora kowe kok megah-megahan iki. Ya ini iki demite nang omah. Lha muni ngono wae. Iki rada ndrawasi wong wedok sing ngene iki rada ndrawasi. Mula hafidun. Nek nang Quran kae fasolihatu qanitatu hafidatu ngono kae. Wong wedok salihah itu wong wedok sing taat tur wong wedok sing ngreksa. Ya taat ya njaga. Mula kebugarane dijaga, keresikane, kebersihane dijaga. Yo kaya ana sing jenengan ngono kuwi iki ya ragat ya ragat. Napa to ming sabun gip to? Ya ragat iso dirembuk secara internal. Nek nggon masalah ragat kuwi ning dijaga, joko mengkur. Kok kula matur ngeten iki wong nyatane akeh wong wedok itu ayat kuwi iki ora tau ditanjemke ning jero jiwa. Mula jaga kebersihan, jaga penampilan, jaga kerapian itu sayange malah justru nek ra ning omah. Padahal kudune iki nek ning omah. Tapi kok malah ora ning omah. Kayak aturane Quran itu nek ning omah, ngomah ki jaga omah karo jaga awak lho. Diwolak-walik ji sakniki duwen. Nek nang omah kuwi nek ning jaba wae jenengan kuwi ora usah dadak tampil setil, ora usah dadak tampil bugar, ora usah dadak tampil glowing ora apa-apa nek metu kae. Nek malah justru nek metu ora tampil ngono ya ora pede wong wedok ya ora pede. Mula urusan kok karo wong wedok iki pokoke kudu selalu siap telat, karena mesti suwe apa-apa. Mesti suwe apa-apa suwe. Ayo sak cepet-cepete urusan. Iki lek ngomongi engko jam 7. Jam 7 wis makan lho, ngono kuwi. Dadi persiapan kowe engko nek arep melu jam 7 wis makan. Padahal asline jam 8, aja muni jam 8, wae kacau tenan. Iso jam 09 nek acarane ndek wong telat. Iki acara kono jauh acaraku iso telat tenan. Nih. Oh ndak kacau kok ya. Lah nek acara mangan-mangan kuwi engko nek undangane jam 8 diomongi jam 09 ngono wae ta ora telat jam 10. Nek kono wis tutup gek ra sida ngono lho. Masalah mesti suwe ya, apa-apa iki suwe, terutama nek nggon ngrembug awak. Nek nggo metu ki jan kudu dipersiapkan kok ya semelining mungkin.
Dadi men melining. Oh, men supaya kelop-kelop. Iki yo sing rada nom-nom. Iki nek sing sepuh-sepuh ku yo penak, pokoke yo mbahne wedok mangkat yo. Wangun tenan kae malah kaya biarawati ya. Wangun nek wong sepuh-sepuh iki pokoke wis waton leng. Ayo gek makan mbane iki telat. Ya yo ngono ya nyaut klambi dadi le mangkat iki karo klamben kae enggak. Bonceng yo karo klamben wangun kae. Jan setil kae. Nek sing tuwa-tuwa. Lah mraktekke per detail jenenge, per detail ibadah sing pancen rincian tulisan itu juga akan diwujudke per detail. Kuwi ora iso. Dadi nek memaknai itu global ora kok rincian. Padahal catetane ya rincian, terus engko le temandang ya mesti perincian-perincian kae. Wis nek ra ngandel mang praktek rak urip ki ngono kuwi. Mula njaga dadi wong urip ki njaga. Kala mongko ngendika sapa Nabi Yakub. Iki dadi jawabane Nabi Yakub. Ngendikane ini setuhune utawi ingsun iku layah zunu. Yakti bakal gawe susah. Ni ingsun apa antadhabu yen to padha lunga sapa sira kabeh bihi kelawan Yusuf. Ayat tegese layu alimu bakal ngrasa lara apa kalbi ati ingsun ngrasa lara apa kalbi ati ingsun zihabakum ing lunga ira kabeh bihi kelawan Yusuf. Utawa diwalik. Iki diwalik iso karena padha-padha le mufrad. Yo ora dong iki nek dengen. Wah nek ra ngandel yo nyok deloken dhewe kok. Wangel lho kuwi. Nek kur sak grabiasan maca apa meneh wong apal Quran sing alur ceritane ora dong mbok nek ngerti maksude ayat iki paling yo mung lafate. Qala inni la yahzununi antadhabu bi paling mung ngono kuwi. Wa akhafu ayyakulahu dhibu wa antum anhu ghafilun. Serampok. Apa Quran to? Ngono. Lah ya Quran apa lentuk. Lagu iki Quran, iki kandha Quran. Ning maksude apa? Nek ora ngerti jalur ceritane nek wis ngerti nang kene iki mak tek ngono kuwi wis jalur ket wingi kok ya. Jalurane iki ket wingi, gathuk dhewe. Nek wis ngerti kok ngene ya niki nganggo nahu nek ngene iki. Iki biasa sing paham ngene ya kelas-kelas rodok kiai minimal. Minimal ngono lho. Wah nek kaum tetep radong.
Wangel kuwi iki ora gampang tenan. Jajal ngerti iki kok qala inni la yahzununi antadhabudi. Ayo ngerti petilane makna wae ra ngerti apa meneh kok gabungane makna saya ora dong ya. Saya ora dong. Nek ra ngandel hebate ngaji tafsir iki ya ngene iki dadi ora ngerti balik ngerti kok ya. Gek sudut pandang ganjaran sak huruf 10, sak huruf 10, sak huruf 10. Jan sing paling bejo jenengan ming ngrungokke tok wis sak huruf 10. Penake pol jenengan. Esuk-esuk kok wis metutuk ganjarane. Sak huruf 10, sak huruf 10 padahal ngrungokke tok kowe karo menjem-menjem nyebai. Oh alah ya Allah, wes terus sesuk wes selagi kok nek jamin. Semoga-moga dadi paringi pitulungan saged istiqomah le ngaji, paringi pitulungan saged istiqomah le ngamal, atine dituntun ikhlas, ora ana sejo kejaba ngluru ridhanipun Allah, bejo slamet dunya akhirat. Kecekapan hajat-hajatipun lantaran ridho istiqomah ngaji. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.